Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismois. Kok kayak ping-ping yuk guys yuk. Rik mau bar-PK karo mak ngati nih guys. Alhamdulillah. Jangan lupa mampir nenggone TikTok Deni Ois yuk pemirsa yuk. Kadang PK, kadang yuk live you know. Sakarep-karep dewi. Alah, urung iso turu guys ki. Aku nek untuk amanah ya dari sopo ae langsung dang diterno dang bar dang wis pemirsa wis rasa nganggu ditunda dan ini dan itu. Oke, alhamdulillah Mbak Deni mendapatkan amanah lagi dari siapa, dari Mbak Widi yang ada di Blitar pemirsa. Oke, aku nyampe no dewe guys, merga oh Mbak Isma masih ada di Randu. Dek niki rono rene guys, cek ngurusi ijazah. Dadi ini walah mari munyer. Penggolek gawe-gawean sing cedak-cedakan kene guys, ngono nek duwe ijazah kan malah genah ngono pemirsa. Kudu ngono ae. Untuk rezeki pemirsa, bukan untuk saya, tapi saya hanya menjalankan amanah beliau sesuai yang diamanahkan, sesuai yang diperintahkan ya pemirsa ya. Alhamdulillah untuk duit wakih guys, guys. Tadi uangnya kemarin ditransfer, baru tak ambil di mau. 1.400.000 loro perlu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1.400.000 aslinya ki Mbak Widi ngasih sesuatu selain iki pemirsa. Amanai kursi pemirsa nanti bakal di Weno Sopo, nanti iklannya pokoknya jangan di skip, videonya jangan di skip, nanti biar tahu siapa sih yang dikasih lagi pemirsa. Terus aslinya ki enek neh, selain 1.400.000 masih ada barang tapi belinya nenggone Mbak Deni ya, tapi ki barangnya urung ready nih besok insya Allah. Jadi nih gak iso bareng Mbak Widi mau tak WA. Jadi nih yo nggak apa-apa Mbak Den, sak adanya saja. Iki amanae sing dinggo beli iki, beli kursi iki, uang masih tak pegang 1.400.000. Sis enek neh guys, enek, kursi ini kan 1.400.000 emang. Terus dinggo beli sesuatu buat bayi Mas Fausen. Yo kanggo Fausen guys iki. Wong iki apa lah? Mbak Widi iki ngesakno Mas Fausen mergake gak duwe ayah ibu. Lah, kenapa kok diwe nama Fauzan? Yo, gimana alasannya? Karena dia tidak mempunyai kedua orang tua sing ngopeni bae, kuwi layak dibantu, guys. Kuwi rasa berkomentar sing tidak-tidak sing ini, kae kok ora dikeki karo gak dikeki. Wis kabeh iki bakal dipikir nang Mbak Widi semuanya. Tapi ndek nih Mbak Widi niki ngesakno Mas Fauzan. Dia anak yatim piatu. Asline ibuke ada, masih hidup pemirsa, tapi nggak tahu di mana. Iya yatim apa piatu guys, nek bapak il gak ada ngomongin laku pemirsa guys. Anak yatim memang ya ngono, dan layak untuk dibantu karena mbah lah itu nenek Fauzan gak iso golek duit ngono guys, mudeng. Nah iki nunggu ekspedisi nih pemirsa dari Jepara. Ki gak sing koyok biasane sing koyok Ma'e Mbak Isma terus baru sing dikasih sing kemarin, bukan iki neng tempat lain nih. Soalnya nek sing bengi kuwi asine lebih murah koyok ya, cuma malam aku nek bengi kuwi wedi guys nih ngadengi kuburan. Terus terang aku Mbak Widi bareng Mbak, aku nek bengi wedi Mbak. Terus akhirnya golek penjual lainnya iso awan-awan ini guys. Lagi mau sudah di WA sama ekspedisi ini, katanya siang ini juga bakal nyampe. Tak serlok
omahku dhisik guys, jadi aku nyegat kok kene langsung tak hubung-hubung norono guys. Pokoknya semoga-moga Mbak Widi rezekine lancar, barokah, berkah, dipermudah segala urusane. Moga-moga kos-kosane lancar. Wis dadi guys iki. Wis moga-moga Mbak Widi ning kono nganu gajine mundhak terus. Moga-moga amale lho. Delok kasone ya ape. Anu guys, ape lho. Ning Mekah iki apa jeneng umroh pemirsa? Bertiga. Bersama keluargane semoga-moga apa sing dicita-citakno terkabul ngono. Wis ngono ya. Iki nanti nunggu kursinya datang pemirsa, tapi mbuh kurang setengah jam, mbuh kurang sak jam pokoke saya siap-siap dulu. Ora iso turu wesan, guys. Aku nek diamanah dititipi sebuah amanah ku ya rezeki kanggo aku, suatu kepercayaan yang istimewa kangguku pemirsa ya. Wis ngono aku wis tak anung dhisik ya guys ya, nanti dilanjut lagi. Wis pokoke matur suwun sing akeh. Baru lek kursine lek alah baru ya. Iya lek perasaane lek. Rasane ya seneng, Mbak. Seneng matur nuwun. Nangis seneng nanti iki piye lek. Wis rezekine jenengan kali Fausen. Awas sini, sini berhenti golek. Siki mau? Oh. 3 hari? Nggih. Mau disimpen apa? Disimpen enggak? Nggih, hubungan ngaten iki. Renese. Jam iki lho, Ci. Eh. Mbak. Mbak. Semoga lancar. Lancar. Bapak sehat. Sehat Mbak Widi. Amin. Dikasih kursi le, kursine baru ya. Sehat Mbak Widi. Amin. Mpun Mas. Niki pembayare pripun? Pembayarane? Nggih. Pinten? 2000 nggih. 14. Satu ya. Kayangan le. Gak laris napa mboten? Laris napa mboten? Satu empat. Satu empat. Niki iki. Pripun? Nota asli ini. Oh.
mboten dibutani nota iki cuma di foto ake ini. Oh, nggih nggih nggih. Nggih mboten apa. Tak kirim kok WA soalnya. Rina awas Pin. Riki gereng ngamuk ya. Niki tepu, tepu makan. Tepu blora mas. Wah niki ini kan salah mas. Niki aku asing dikirim ring Sidoarjo cuman sing Sidoarjo nih. Wong yang buat tenang rumah dong sih, kau tenang terus di para juri. Belum. Karena sih kan apa orang bilang kas, kita langsung di kalau kan sangat jadi para juri. Kau tenang mas. Iya. Ini sekarang dia macam sebar, sebar ini. Mau tadi ini mana? Berikan ikan, kamu berapa kilo? Eh, boleh okay, mas? Cepat mas. Oh, pas ki pengen wonge pengen kursi sudut. Makane kita pasangi kabeh. Ngono. Dan segini tekan terus. Amin. Semoga maringi lancar, sehat. Jumbo lek jenengan. Aku sing nyatri mbak niku. Oh, jare. Mbak Karni niku teng sarangan. Oh. Aku gak dijuwe. Wah, banyak nganter asine. Nggih, tapi kula mboten dherek. Oh, mboten dherek. Sak niki ya? Ndek enjing. Oh, ndek enjing. Kepanak mak melok ketelik. Oh iya lek cara mana melok? Piye aku ndek mau. Wong ki mau yo janjiane yo. Nggih, ngecewake sampeyan nggih. Ngene di tak kira ki jek sesuk bobar sesuk 2 hari yang lagi ternyata malah anu saiki. Oh, nggak sebuah nopal yang mbak Tengrao. Iya. Biasanya kurang mbak Tengrao. Itu semangat, lancar, kalau nggak mau mbak Tengrao. Ini udah kita wakil buah kita. Walah, mau api, Lek. Malahan, Lek. Dan? Api. Iya. Jios, guys. Wah, alhamdulillah. Mbok kursi, guys. Ki notane tak tinggal kene gak apa-apa, engko tak ewangi nota mesisan lek ben kersane anu nggih. Sik ki tak ewangi bantu-bantu, guys. Gak enek gunting loro lek, peso apa-apa lek. Nggih. Ben anu cepet. Oh. Iki guys nanti dilanjut lagi. Iso, Kak. Oh. Ki mbok lempiti ngene mbok ijolno kerupuk kene oleh aku. Aku nek entuk ngono lho, tak lebokno tak jelok kerupuk. Nggih, anu. Lek ngam iku lho. Nggih, lek ngam. Nggih, lek ngam. Bisa, Dok. Walah apik ya, Mel ya. Gone gone mak ireng iki coklat. Baru nggih coklat. Nggih. Mbak Isma ireng. Apik. Nggih. Iki jenengan nggih ngaten iki. Ireng kula. Batikan. Kembangan. Nggih. Wis, matur nuwun. Tak salap teng wingking lho. Neng ajeng pun nenteni. Nggih. Mae sing dereng gadah terus dikek ning wingking. Mbak Widi maringi mae. Nggih. Pas sampe bodho kalau Dik. Menan nak gambar-gambar lah. Mboten. Alah yo dadi siji cuma kula ngajeng mae ngguri wis terus tunggal. Jenengane marai sik awor terus dereng. Nggih. Alah dadi siji. Cuma nika sing asal biceng nika.
Mas Riko. Lah nggih, kok nggih mriko. Sik Pak Wijejere. Aku ya wis dadi siji wek mae cuma nang ngarep mbek ngguri ngono tok, Lek. Gak ora anu, sopele wong anake mok loro. Kula sing digandoli, mase sing tengen. Mas Santo, goblem. Nggih. Nggih. Niku asal Mbak Romo. Kok Mbak Romo to? Dhe asal dia niku sinten? Nganu, sapa? Edi Semet. Oh, Edi. Nek Mas sing sang Jepon. Nggih. Kada lare pinten? Lare setunggal. Saya setunggal anake gawan Jepon mriko. Nggih, guys, wis dadi alhamdulillah. Pripun, Lek? Nggih, pesane. Nggih. Alhamdulillah. Untuk rezeki kan Mbak Widi, lancar sehat. Amin. Wis pokoke dipermudah segala urusane ya, Lek ya. Nggih. Wong iki ape njaluk njaluk donga Lek pokoke ya ning kono kuwi. Kerja ning gone Hong Kong wis alah kos-kosane ya meh dadi Lek. Kos-kosane iki sing ngisor 9 sing dhuwur 6. Wong iki ya konduk. Nggih, asline Blitar. Ki ape umroh bareng po sopan ngono Lek wis daftar. Wis kondungakno ae mugi-mugi anu. Yo, Mbak Widi iki gak piye-piye, guys. Maksudnya gak mamerno ngene-ngene, cuma aku iki critani. Yes, aku kene iki kono cerita aku sing ndungakno. Yo Lek, yo ndungakno Lek yo kene. Plus ndungakke tenang. Ngene guys ki dadi gak enek wong lanang nek mang delah ki mau ngajake ngenteni anake lanang Mas Bayu ngono guys ki cara mana mbok tata ning ndi Lek ya nek wis Lek ya mungkin bayange tro si saking mengguri Mbak wong ngoten Lek kono gak dinggo turu wong mboten wong paling nggih bubukan tok Mbak nggih nggih mungkin terus niki antek ngalor niki kulo salah iki nggih ngoten karena main sosok guys, boh itu dibuat mengguri, pokoknya yeah. Ya, niku ada yang kurang, so nak menolak juga. Lek niki pripun, mungkin disalah periki gak? Gak, mungkin kalau jolok ini kini anak lama dugi. Oh, mas Bayu. Gak. Oh, gak. Ini tengah itu baju. Soale, iki mbak Delah ki, Delas ki, anu sikile loro. Nek tinggu genjo-genjo gak iso. Nah. Mungkin dadi tatarian jarine. Anu. Oh, kon surpe neh. Nggih. Ben rapi lek ya. Oh, ben rapi. Alhamdulillah. Nek iki malah bocah mbok penjiyo. Nggih. Lah teng pundi, Prai? Dolan. Romo Dekerno, Mbak Romo niku le. Wis kok mboten ngetok. Dah. Gunting-guntingna ya, Kak ya. Pinter. Heh. Ketelak le. Mboten. Nggih. Ngombe apa? Ngombe lah, kendil lah. Eh ngombe lah, kendil lah. Kendile gak kono kacang lah, mesti lah. Dari Jepara ngombe nggih mbok pinggir-pinggir no Lek nek srimpet jenengan nggih napa ne niki lho kursine nek jenengan kesrimpet mengkin nggih nggih Mbak nah nek tipu nggih eh lho isa ndak sing iki ndak iki lho ndak Mbak untuk kursi dok. Gulunggu. Nggih. Sok kapan-kapan nek mriki. Sok kapan-kapan nek mriki mau. Ya.
Wow, thousand. Kita ada. Nggih, okay, mboten napa. Engke diuntel-untel. Nggih, halah Mbak Widi, Mbak. Nggih, sampeyan mboten nalo Mbak. Jadi yo men lancar, amin. Amin, Dik. Dadi tata. Amin. Oh, mejone pundi, Dik, mau? Enten oh nggih. Kalau kita supe dek wau. Walah, ngono. Entar lemari yo dikek ning kono, guys. Lek kono tak pamit riyen nggih. Niki amanah sudah tersampaikan tenggone Mas Fauzan, keluarga Mas Fauzan. Alhamdulillah Mbak Widi iki ngene lho, Lek. Ngesakno Mas Fauzan wong iki wis gak nduwe bapak ibarat ki piye ngono terus wis bantu sithik-sithik lek yo. Alhamdulillah. Mbak lulus. Nggih. Tahanane nek. Anake sak padha iki lho anakku lek. Jek 6. Nggih. Paling kacek rong tahun kita embe aku, kayak karena sidik, jadi sak varian lah aku nak terima setahun rong tahun. Kita setahun berong tahun lah lihat. Dek nom, pekerja keras wong embe ya ni pokoknya. Saya lanang, gak merdamel teng anu, teng pundi yang Blitar, orang Blitar nanti yo, pemain di lali aku. Tolong aku pundi omai. Nega Blit, nega melok saya wedok neng Blitar maksudnya. Wong kos-kosane dikelola bojone to, Lek. Maksude sing nyekel kono. Tambake megawe teng lomba. Nggih. Ndik kae yo ning luar negeri kabeh. Lah terus anake sing ngopeni sapa, Lek, wong ndek anak. Kaya aku sehatno ben momong. Anakku mbak jane iki bojone momong. Nggih. Nggih. Momong ngono iki lho. Alah Lek mumpung mumpung jek padha nom yo Lek yo ngono kuwi ning anu. Jenis ke-6 itu nanti kita ngomong-ngomong itu ya. Nggih, jam. Oh, nggih. Amarga selikur tahun tak kuliah jadi. Sing masih yo kuliah. Pak Dede. Oh, ngoten. Bojone meninggal. Anak yo loro tok iku, Mbak. Tapi sering-sering anu jarang mulai. Nggih. Bapake. Nek bojone Mbak Widi niki gadah usaha dukun apa lali aku nek dikandani iki bar ilang lek. Nggih. Gadah usaha. Nggih, rena-rena. Nggih lek matur suwun nggih kula tak mantuk riyen. Mungkin berarti tata Mas Bayu riyen, guys. Nah. Mboten tiyang kalih kudu sakit. Nggih. Lek matur suwun nggih. Monggo. Nggih sehat nggih. Nggih amin. Duh, ki mang trek liwat kono lek ya. Nggih 12. Niku cek pundi, Mbak? Wes, guys, iki ngene ya pemirsa ya, sudah selesai, amanah sudah tersampaikan Mbak Widi. Halo. Apa jenenge? Kursinya malah wapik Mbak, malah jos soalnya ki beda dari toko yang lain pemirsa. Soalnya nek bengi kuwi aku gak wani. Soalnya sing ekspedisine sing tunggale kursine dhewe kuwi jaman utus Mbak Widi golek toko liya pemirsa. Ya alhamdulillah Mbak Fauzan seneng, Mas Fauzan juga seneng, tapi ki mau Mas Fauzan lagi dolanan layangan dadi yo tak ngonok nasib delok pemirsa. Yo matur nuwun sing akeh Mbak Widi, muga-muga jenengan rezekine lancar. Terima kasih sudah titip amanah ning gone aku. Matur nuwun wis dikeki kepercayaan duit jutaan lho guys yo. Nggo nitipno uang lek Mbak Widi kok gak wedi, Mbak. Kok nek duwe em tak gawa mlayu, Mbak. Yo matur nuwun sing akeh wis sak keluargaku. Aku Mbah Rumae, Mbah Kemi yo wis tau dikeki duit guys Mbak Widi kuwi. Kon blonjo kon apa neh kae dikeki lawah-lawah ngono kae guys. Wis pokoke tunggu konten berikutnya Mbak Deni bakalan apa. Wis ngono Mbak Deni pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Semesta. Dongan rezeki tambah lancar, diparingi sehat seger waras panjang umur. Mbak Deni pamit becik ketara ditunggu sampai ngelarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.